tembungi ibarate hasil karya mengkono-mengkono pira-pira wong kang mulya wal i'timadalan tanggenan alaihi mengatasi haulail kiram ala ani ngatasi temen sedene ingsun iku lam aku ora ana sapa ingsun ora ana iku li haditsa li haditsa yen to kok yen to ngrentekake sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun bitajashumi hadal anak lawan abdi ikilah payah laula akhrajahu dipare lamun ora ngetokake ing hadis sop al-Khatibu al-Baghdadi al-Khatib al-Baghdadi kang bangsa Baghdad fil jami'i dalam kitab al-Jami' wa ghairihi dan liyane al-Jami' ngetokake annahu rupane hadis annahu temen setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi idza dhaharatil fitan au qala al bidah idza dhaharat nalikane pertila apa al fitanu pira-pira fitnah au qala biasane au niku syak minarawi kira ilmu hadis syak mamang saking rawi mamang niku mboten menjadikan hadis menjadi cacat betul sak biasanya menggunakan au qala utawa ngendika sapa Kanjeng Nabi al bid'ah idza dhaharatil fitan utawa Kanjeng Nabi ngendika idza dhaharatil bid'ah idza dhaharat nalikane pertira apa al bid'ah nek sing ngangge bid'ah al bid'ah pira-pira bid'ah pasubalan ten pisuh-pisuh dicaci maki sapa ashabi pira-pira sahabat ingsun faliyadhar mongko becik fal yudhir al alimu ilmah fal yudhir mongko becik ngetingalake sapa ala alimu wong kang pinter wong kang alim ngetingalake ilmahu ing ilmune alim Paman lam yaf'al, paman mongko tesapane wong iku lam yaf'al orang nglakoni sapa man dalika ing mengkono izharul ilmi. Alaihi mongko iku tetep ing atase man laknatullahi utawi laknate Allah wal malaikati lan laknate malaikat wan nasi lan laknate manungsa ajma'ina ya sakabehane. Dadi saking tawadhuke Mbah Yai Ali Maksum Rabiah Ngendika jama'tu fi hadzal kitab maqalahu asatinul ulama, saya mengumpulkan di dalam kitab ini makalah-makalah atau tulisan-tulisan para tokoh-tokoh ulama, pembesar-pembesar tokoh Islam. Idla sabila limithil qasir bi hadzal amri ilal jamaah, karena tidak ada jalan bagi orang seperti saya, orang seperti saya yang pendek akalnya bihadal amri di dalam perkara ini kecuali hanya mengumpulkan dan mengambil dari ibarat-ibarat mereka para ulama-ulama mulia-mulia dan berpegang teguh terhadap mereka. Jadi ngerasa Mbah Musonep ngerasa bahwa ini hanya pengambilan dari kalam ulama, dari ibarat-ibaratnya ulama
yang ditulis dengan kitab Hujjatu Ahli Sunnah wal Jamaah. Merasa berat umpamane pemboten mengambil dari ulama. Ini tengen nika sekolahan itu kuliah nih skripsi ini kok itu malah nek buah karya sendiri mboten patek yang ditompo malah nih pengambilan dari mana harus jelas tapi opo buku opo terbitannya pundi tahun berapa dicetak itu harus jelas siapa pengarangnya. Buah karya sendiri ini pendapat saya sendiri malah betul. Jadi hal yang biasa menukil apa meneh kok hadis nukil hadis jelas beri. Bahkan laula akhrajal khatib al-Baghdadi fil jami' akhbari annahu seandainya tidak Imam Khatib al-Baghdadi mengeluarkan sebuah hadis tentang hal ini, maka saya tidak menulis kitab ini. Rupanya hadis ini idza zuharatil fitan wa idza zuharil fitan, ketika fitnah ketika fitnah atau ketika bid'ah Syak Minarawi telah muncul wasubba ashabi dan para sahabatku dicaci maki Dawi Kanjeng Nabi fal yudhir al alim ilmahu, maka hendaknya orang alim, orang yang mengetahui ilmu, untuk memperlihatkan ilmunya, jangan menyimpan ilmunya. Aman lam yaf'al dzalika fa alaihi laknatullah, barang siapa tidak melaksanakan perintah untuk memperlihatkan ilmunya, maka ia akan terkena laknat Allah, malaikat, dan laknat para manusia semua. Layak balullahu minhu sirfan, layak balu ora nampa sapa Allah Gusti Allah minhu saking man sirfan ing ibadah fardu, wala adlan lan ora nampa ing ibadah sunnah. Bahkan sampai Allah tidak akan menerima ibadah mereka, baik ibadah fardu maupun ibadah sunnah. Nah, yang muncul pada zaman penulisan kitab ini sampun muncul bahwa fitnah ini pun muncul bid'ah. Para sahabat wis dicaci maki. Contohnya unek-unekake apa yang dilakukan oleh sahabat Utsman, memutuskan adzan 2 kali waktu Jumat. Itu sudah unek-unekake. Sekarang lebih baik mana kita mengikuti Rasulullah dengan mengikuti sahabat Utsman, nanti dibandingake ngono. Kan berarti seolah mereka mensalahkan apa yang diputuskan oleh sahabat. Orang sing nganggep meneh sahabat Abu Hurairah, bahkan mereka menganggap menganggap hadis-hadis Abu Hurairah itu lemah karena Abu Hurairah itu derek Kanjeng Nabi yang derek pangan. Nah ini kan kurang ajar. Sahabat itu nek iki koyo iki jenenge syubhah. Syubhah ashabi, para sahabat telah dicaci maki. Maka faliyadharil alim lemah. Orang yang punya ilmu harus memperlihatkan ilmu. Mbah Sunep, Kiai Ali Maksum niki mengarang kitab niki, menulis kitab niki dalam rangka memperlihatkan ilmunya untuk menolak dinilai menjadi fitnah. Justru fitnah yang sejati itu nganggep di sunnah bid'ah itu malah bid'ah
ngafiri dhewe gak digatekno, seneng ngafirne marang wong liya, marang liyane, ngafiri dhewe gak digatekno. Contoh, menganggap orang lain itu bid'ah padahal diri sendiri bid'ah. Menganggap orang lain kafir, justru malah balik kafirin anak. Wamalan barang sedema rawahu kang riwayatake masab al hakim Imam Al-Hakim an Ibnu Abbasin saking sahabat Abdullah bin Abbas asmane Ibnu Abbas Abdullah putrane Sayyid Abbas radhiyallahu anhuma radhiyallahu mugi ngridani sapa Allah Gusti Allah nganhuma saking sahabat Abdullah lan sahabat Abbas amane kanjeng Nabi Sayyid Abbas anna nabiyya teman sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ma dhahara ahlu bid'atin illa adharallahu fihim hujjatahu ala lisani man syaa min khalqi ma dhahara ora pertelo sapa ahlu bid'atin ahli bid'ah illa adhara kejaba ngelahirakan, memperlihatkan sapa Allah Gusti Allah fihi min dalam ahlu bid'ah hujjatahu ing hujahe Allah ala lisani man ing atase lisane wong sing man sya'akang ngersakake sapa Allah ing man bayane man min khalqihi nyatane saking makhluk Allah wah lan elingo ana utawi ingsun dah ya iki iku azkuru nutur sapa ingsun bima ing dalam barang senema yakti kang bakal teko apa nutur amtilatan ing pira-pira contoh minan nau'aini saking perkara loro wallahu ta'ala Gusti Allah iku al-musta'anu dat kang den suwuni pitulung isabati sawabi maring benerake perkara kang bener walaihi lan iku tetep ing atase Allah tawi cecekelan wa ilaihi lan maring Allah iku maring Allah al-ma'afu ing gone bali terus berpegang datang hadis riwayat oleh Imam Hakim saking Abbas bahwa Rasulullah ngendika ma dhahara ahlu bid'atin illa adharallahu bihim hujjatah ala lisani man syaa min khalqi Allah apa tidak terlihat ahli bid'ah tidak akan terlihat ahli bid'ah kecuali Allah akan memperlihatkan memunculkan di dalam menolak ahli bid'ah Allah memunculkan hujjah Allah lewat lesane wong sing dikersakake dening Gusti. Ketika ahli bid'ah niku muncul wong sing sesat, wong sing salah dalam memahami agama niku muncul, bahkan sedengane menyalahkan orang lain, maka Allah akan memperlihatkan hujjahnya lewat lesane wong sing dikersakake dening Gusti Allah. Akan muncul ulama-ulama yang makin menjelaskan tentang kebenaran suatu sing bid'ah. Kebenarannya yang jadi munculaken dening Gusti Allah, walaupun cara Wahabi niku memunculkan paham sing macam-macam sing menolak dengan paham ahli sunnah wal jamaah, justru malah muncul ulama-ulama Allah Subhanahu wa taala yang menjelaskan mungkin kebenaran ahli sunnah wal jamaah. Cara yang nembe Sayyid Muhammad Al-Maliki sebagai ulama, istilahnya ulama memperbaharui agama dalam arti ini, dalam arti Allah mengutus memperlihatkan hujahnya melalui lisane Sayyid Muhammad nolak paham dan ulama-ulama yang lain. Itu mungkin aja tetap agama Islam itu selalu terjaga
mungkin lewat lisane wong sing kersakake Gusti Allah. Nah, Mbah Musoneb, Mbah Ali Maksum niki pada penulisan kitab niki pada posisi niki Wahai anak la al-quru fi mayati amthilatan minan nau'aini. Mbah Musoneb pada posisi orang yang lisannya ikut dikersakake dening Gusti Allah untuk melahirkan hujjah Gusti Allah, menjelaskan kebenaran ahli sunnah wal jamaah sing dianggap dianggap Allahul musta'an disebut Allah isdat sing suni pitulung membimbing datang arah kebenaran. Walid lan Allah sekali ilahi maaf bagi semuanya Al-Hajj Ali Maksum Jawa Wusta Jawa Tengah. Ini Jogja ini orang Jawa Tengah, wilayahnya wilayah Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mithalul awal. Al-mithalu tawiki sifat al-mithal ala awal. Jawazu hibati tawabil qiraati. Tawan iku dadi al-mithalul awal iku jawazu hibatil qiraat tawabil qiraat. Wenangi hibah niku memberi pahala bacaan, wenangi aweh ganjaran wacan Al-Qur'an wa shadaqati lan shadaqah lil mayyiti maring mayit wa wusuli tawabil qiraati lan tumekane ganjarane bacaan Quran wa amalil bacaan wa amalil birri lan pira-pira ngamal bagus tumeka lil mayyit maring mayit. Bab menerangkan tentang diperbolehkannya hibah atau mengirimkan pahala bacaan baik Quran, bacaan hadis, dan zikir, tasbih dan sebagainya, sholawat, kemudian sedekah dikirimkan kepada mayit dan pahalanya sampai pahala bacaan, pahala amal baik yang dikirim ke mayit itu sampai kepada mayit. Bahwa utawi italul awal iku mimasailul furu'i tengah saking pira-pira masalah, pira-pira cabang. Jadi niki kepingin dikatakan dijelaskan bahwa ini adalah masalah cabang, masalah furu'iyah, bukan masalah usul. Usul niku tentang akidah. Tapi ini masalah furu'iyah, cabang dari hukum Islam. Al-khilafiyati kang bangsa persulayan alayat juzu mongkora wenang bisya'nihi kelawan tingkai misal apa isaratul fitani ngubahake pira-pira fitnah wal jidali lan para padu wal ingkari lan ingkar alal qaili ngatasi wong kang ngendika wal amili lan ingkar maring wong kang ngamal bihi lan walal mukhalifi lan ora wong kang ora ngatasi wong kang nulayan wala yang bagi lan ora prayoga apa ayama yen to tumiba bainahuma ing dalam antarane al-amil lan mukhalif oma barang layam bagi kang ora prayoga apa tumiba baina aqwaini dalam antarane sedulur muslimaini kang jadi termasuk masalah furu'iyah ingkang menjadi khilafiyah, perbedaan pendapat. Wala yajuzu bisya'ni itharatul fitan, maka tidak boleh menggerakkan fitnah ini terus membesarkan masalah menjadi fitnah, menjadi
permusuhan, menjadi jidal, perdebatan, dan ingkar atas orang yang mengatakan dan orang yang melakukan boten prayoga. Terus masalah niki dijadikan sebagai bahan untuk perpecahan umat ini ngoten. Apalagi terjadi tinggal dua saudara yang sama-sama muslim, tapi ngoten kanggo kita selaku amal, selaku ahli sunnah wal jamaah yang mengamalkan itu kan butuh dasar. Nah, dewi kudu ngerti dasari. Dan ketika dewi niku diunekake didasari, dewi yo ngerti dasari. Ini sebagai pembelaan. Selama niki kan ya mbak niki sebagai orang yang bertahan. Wong dewi niku ngamalake terus diunek-unekake bahwa niku fitnah, bahwa niku boten teka, nek sekedar diunekake boten teka sih boten masalah. Wong teka karo ora iki urung padha dene urung ngrasakake. Kadung wis percaya nek teka kan dhewe nyuwun panjang umur. Yen ana wong ora percaya nek teka ya rak buktekake ya derek. Carane sih mati dikirimi jal teka ora ngono to. Tapi kangge wong sing kemudian terus boten sekedar teka kalih ora, masalah niku nek sak iki di Wahabi ini nganti teka wong ziarah kubur itu jadi musyrik dan sebagainya. Nah, ini kan bahaya. Ya wis teka mriku niku kan jadi bahaya. Wali songo niku mengislamkan orang kafir. Atau malah ana kelompok sing menganggap orang Islam sebagai orang musyrik, orang kafir, aneh. Padahal mereka membaca la ilaha illallah. Islam itu membaca la ilaha illallah, tahlil kan membaca la ilaha illallah, baik dibaca teng rumah utawa nang sarian diwaca ya la ilaha illallah, dianggap musyrik, aneh. Sedang orang musyrik saja dengan membaca la ilaha illallah dia masuk Islam. Mengapa orang Islam dengan membaca la ilaha illallah dikafirkan, kan aneh. Nah niki sing kemudian dewi perlu boten mengker kudu ngerti dasar-dasar. Nah, bacaan-bacaan itu sampai qiraah, sampai sedekah, sampai amal-amal baik itu sampai kirimno kalau wong itu nih. Nah, mungkin niki Mbah Kyai Musnad itu mengambil sampel pendapat dari tokoh yang ditokohkan oleh orang-orang yang tidak percaya sampainya pahala kepada mayit. Justru malah tokoh yang ngendikake percaya. Contohnya kayak Ibnu Taimiyah. Taimiyah itu seorang tokoh, kan bisa dikatakan tokoh nomor 1 bagi orang yang tidak percaya terhadap sampainya pahala pada orang yang telah meninggal dunia. Tapi Ibnu Taimiyah sendiri malah ngendika teka, kan aneh. Wala in kana lil mani'i musnadun wala in kana lan yakti, namun ono lil mani'i ana iku lil mani'i yung kang nyeka apa mustanadun sesendenan lan inali khairihi mongko temen setungune iku kedue liyane mani mustanatan ono ceceklan kadhalika kaya mongko lil mani'i. Kalau orang yang menolak sampainya pahala kepada mayit itu punya dasar, maka sesungguhnya bagi selain orang yang menolak, berarti bagi pelaku mereka juga punya dasar. Dewe yang duwe dasar, nek kono duwe dasar menolak, dewe yang duwe dasar. Padha-padha duwe dasar. Qala
apa teman-teman ngendika sapa Ibnu Taimiyah innal mayyita dikane Ibnu Taimiyah niki ditokohkan oleh orang-orang yang menolak sampainya pahala pada mayit iku malah Ibnu Taimiyah ngendika innal mayyita teman setune mayit iku yantafu iso ngalap manfaat mayit biqiraatil Qur'ani kelawan wacan Qur'an kama yantafiu kaya oleh bisa mengalap manfaat sapa mayit ibadati kelawan ibadah sifate ibadah al-maliyati kang bangsa bondo ayane minas sedekah nyataning saking sedekah wa nahwiha lan sepadane sedekah. Ibnu Taimiyah berpendapat bahwa mayit iku nang alam kubur bisa mendapatkan manfaat dari bacaan Al-Qur'an sing diwaca dening wong sing urip. Nah, wong sing menolak malah saya nemen meneh gunakaken bahwa Al-Qur'an itu untuk mauidhah orang yang masih hidup, bukan mauidhah untuk orang yang telah meninggal dunia. Wong maca Qur'an nang sareng ora mau ngidhahi wong sing mati. Apa pengen itu? Ya ora ta niku sama pidato nang kuburan ngono. Pada yang terhormat almarhum, ngono nek ya ora ta? Ribut. Nah gitu. Iku mboten mau itu. Ada yang nggonekake Quran itu bukan mau itu untuk orang yang telah meninggal dunia, itu mau itu orang yang masih hidup, maka tidak perlu dibaca di syariat ngono. Iku ki orang mangidoi wong sing mati kan. Iku ki maca terus makin barokah maca iku utawa ganjaran dikirimaken dhateng sing mati niku tekak ngoten. Nah perkara ora percaya ngoten ya buktekake dhewe ngono wae. Imam Ibnu Taimiyah wong mayit iku iso ngalap manfaat dengan bacaan Quran. Seperti halnya mereka bisa mengambil manfaat dari ibadah maliyah, ibadah yang bersifat harta. Wong sing urip sedekah. Kan hadis cetha, wong sing urip sedekah kanggo sing mati. Niku malah ganjarane dadi double. Siji sing sedekah oleh ganjarane tanpa berkurang suatu apapun, sing dikirim niku ya oleh ganjarane. Arak sing dikirim mayit siji ya oleh ganjaran sak sedekahan niku, dikirim mayit telu ya sak sedekahan dhewe-dhewe oleh dhewe umpama 1000 dhewe sedekah duit 1000 kanggo sing wis itu ganjarane. Dhewe ya oleh pangedai oleh ganjarane sedekah 1000, mayit siji-sijine oleh 1000. Iku cara Ibnu Hajar Al-Asqalani. Satu Fatihah dibacakan untuk mayit satu, dan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani berpendapat harus satu Fatihah dibacakan untuk mayit 10. Iku apa nek mayit 10 dibacakno Fatihah siji terus mayit 10 ki rebutan ganjarane Fatihah siji. Sehingga siji oleh sak huruf, siji malah ora kemana ngono barang. Betul, ternyata 10 mayit itu mendapatkan ganjaran dari satu Fatihah semuanya. Jadi pembagiannya Allah ngoten iki. Sing maca Fatihah ya oleh ganjaran, sing dikirimi ya oleh ganjaran utuh boten berkurang. Bahkan ila hadrati jamil muslimin muslimat mukminin mukminat Al-Fatihah kabeh oleh sak Fatihah siji. Yo ulah sak huruf barang ulah dotir tok. Boten oleh kabeh. Utuh. Sedekah nggih. Iki sing berpendapat iki Imam Ibnu Taimiyah. Sedekah ya tekak mayit, bacaan ya tekak mayit. Maqala yang tiga sapa Ibnu Qayyim, Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi ini murid Imam Ibnu Taimiyah. Kitab Ar-Ruh nggih kadah kitab di kitab Ruhin dalam kitab Ar-Ruh. Lo gadah kitab Imam Ibnu Taimiyah lho. 30 sekian jilid. Kula ya rat uyup. Diparingi terus dakoh niku tumbas kersakaken tumbas kitab fatwa. Dikersakaken fatwane
Imam Nawawi. Tapi apa mriku teng Mekah niku tumbasake tiyang. Nah, ternyata keliru sing ditumbas niku fatwane Imam Ibnu Taimiyah 30 sekian jilid. Akhirnya kan sudah teng apa lemari ini kan kiri wonten tamu yai ngoten karo arui. Ah yai kan kitab Taimiyah. Angger-angger ana wong karo arui ke Bali wae Pak Ator. Akhirnya kula kan ke Bali. Ke Bali saka limo. Di komplit ke Bali saka limo. Tapi non yo halim. Ilmunya cara Mbah kita itu melebihi akalnya. Jadi ilmu ini ngumpuli akal itu, jadi bablasan. Itu tadi ya, kata apa? Ilmu ini melebihi akal. Nah, Ibnu Qayyim ini kayak muridnya, ini arwah lagi kata kita. Kita biruhin dalam kitab. Ngendikane Imam Ibnu Qayyim, afdalu ma yuhda ilal mayyit as-shadaqah wal istighfar. Ibnu Qayyim niku ya sing dadi rujukane mereka orang yang tidak sepaham bahwa pahala niku sampai mayit. Tapi Ibnu Qayyim niku berpendapat sampai ya. Afdalu ma utama-utamane barang sing mayuhda kang den hadiahake apa ma ilal mayyiti maring mayit as-shadaqah. Yang paling utama untuk dihadiahkan kepada mayit adalah pahala sedekah. Kalau terus ono tahlilan ini udah sedekah mayit. Kan wis apa tahlil barang wis pokoke teko gawe ambengan wis dipake ganjarane kanggo wong wis itu. Jadi kula lanjut terus dituwu ambengi goreng pondok. Akhirnya pirang dino nang kene golek iyan sae ra ono. Ra ono. Yang iku contone niki sedekah kanggo wong sing itu. Wal istighfaru lan istighfar. Wa du'a'u lan donga lahu maring mayit, wal hajju lan haji nganhu saking mayit atas nama mayit. Nah, niki sing jelas banget niku haji niku. Kanthi wonten jenengane badal haji. Buka teng pundi-pundi wonten niku biro-biro haji membuka jasa layanan untuk membadalkan haji. Ora peduli NU, ora peduli Muhammadiyah. Sedaya biru niku mesti melayani badal haji. Karena apa? Iki makin bayar. Bapak kula niku sedo dereng kaji. Niku nek ajeng ngajekaken niku biayane pinten? Nah, biayane sakmene yuta. Mungkin terus teng mriko teng biru niku dipadosake wong dibayar kon nglakoni hajine si fulan sing sida durung kaji. Nah, si biru niki biru kan mestine ya oleh bagian bagi pelantara sebagai anu lah bagiane. Ku nang kono iku bayar biro terus duit turahan apa ora wis ora ngerti. Pokoke intine ngoten niku ana kabeh. Biru jasa badal haji niku. Nah, ternyata membadalkan haji niki berarti mengirimkan pahala kepada orang yang telah meninggal dunia. Apa nek bab haji kok sepakat, ya toh? Ngirimake ganjarane haji kok sepakat kabeh tokak kabeh urusane ke oleh upah. Tapi kok nek macan kulhu kok jarine ra tekak. Macan Yasin kok jari rata gak kan masalah meneh kuwi pendapatnya dadi yang kok haji kok tekak. Jadi haji tekak berarti liyane ya ndongaake ya bacaan Fatihah ya bacaan Yasin istighfar sedekah tekak kabeh. Niku sing ngendika niku Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi murid Imam Ibnu Taimiyah tapi Ar-Ruh menceritakan tentang ruh. Jadi kitab sak jilid itu menceritakan tentang ruh. Wali ruh min amri rabb. Ruh niku sampai tentang masalah sampainya pahala. Mawon kadang-kadang dan kitab-kitab sing menerangkan tentang seperti ini makin tinggi cetakan sing
anyar niku wis iso ilang. Iku lho. Wis iso ilang redaksi ngoten niku nek boten anu boten ngantos dados ilang. Contone sing wis ilang niku tenggen bab azkar. Bab azkar wonten tenggen kitab sawi enten wonten redaksi pun ilang. Bab azkar niku nek sing cetakan lama niku tenggen bab haji terus ziarah tenggen Masjidil Nabawi, ziarah tenggen Raudhah makami Rasulullah niku dengan bahasa ziaratu qabri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu ziarati qabri Rasulillah. Bab menerangkan tentang ziarah kuburnya Rasulullah. Tapi ciptaan sing baru niku pun dirubah, pun boten ziaratu qabri Rasulillah, yang dirubah menjadi ziaratu Masjidi Rasulillah. Bab menerangkan ziarah masjidnya Rasulullah. Nah, wis ditutupi. Bab ziarah kubur wis ditutupi. Ketemu wong wah percetaane di ora arek akhirnya dirubah-rubah kalimat-kalimat hati-hati sing ora cocok kali pikirane dihilang. Bahaya. Lo hati-hati. Udah kitab ya tetep hati-hati. Sok biru. Tapi ya dewi ora iso nyetak dewi. Citakane wis sing menguasai. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma qiraatul Qur'ani ana penuntai maca Al-Qur'an wa ihda'uha lan menghadiahkan Al-Qur'an ilaihi maring mayit tatawuan kelawan tatawu ora bayaran, tatawuan kelawan sunat min ghairi ajrin kelawan tanpa saking tanpa upah. Hadza mongko tawi iki ihda iku yasilu tumeka apa yasilu tumeka apa sawabul qiraah ilaihi maring mayit kama yasilu kaya le tumeka ilaihi maring mayit apa sawabus saumi ganjarane poso wal haji lan ganjarane haji. Wa amma qiraatul Qur'an adapun membaca Al-Qur'an menghadiahkannya kepada mayit secara tatawu secara sukarela atau niku min ghairi adin tanpa adanya upah. Fahada yasiru ilaihi maka ini sampai pahalanya kepada mayit kama yasiru ilaihi tawabus mal hati seperti halnya sampainya pahala puasa dan haji pada orang yang telah meninggal dunia. Iki kalimat iki kalimatnya Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi. Kalimat min ghairi adin tanpa. Adapun cara ahli sunnah wal jamaah mbok dupai mbok ora mawon. Sampai mawon antara diupai karo ora sampai. Sing kalimat min ghairi adin iki kita dapati Imam Ibnu Qayyim tanpa diupai atau sukarela tanpa diupai maka sampai. Dan tapi cara di sunnah wal jamaah yo buh diupahi buh ora. Wong upahi niku yo minangka sedekah. Iki dadi double. Dewi membaca kalimah thayyibah dikirimaken dhateng mayit. Terus sing duwe omah karo tambah sedekah. Sedekah yo niate mboten sebagai upah. Yen maca niate anak sedekahi sing mati. Dadi double ganjarane sedekah, ganjarane maca kalimah thayyibah. Wal aula te kang luwih utama waqala. Lan ngendika sapa Imam Ibnu Jauzi, Imam Ibnu Qayyim mau diin ing dalam panggonan akhir kang liya kitab dalam kitab Ibnu Qayyim. Ngendikane wal aula te kang luwih utama iku ayan wiyayan to niat sapa wong ing dalam nalikane lakoni anaha ing temen setune qiraah iku lil mayit kanggo mayit. Wala yusyaratu lan ora den syaratake fatalah kudu nglafalake bidzalika kelawan mengkono-mengkono niat annaha lil mayit.
yang lebih utama orang yang melakukan itu meniatkan bahwa pahala qiraah itu untuk mayit, tapi mboten disyaratkan untuk melafalkan, ora disyaratake terus nglafalake ganjaran kangge mayit. Iku mboten menurut Ibnu Qayyim. Wadhalika maqalahu Ibnu Taimiyah. Wadhalika mengkono-mengkono pengendikan Ibnu Qayyim iku barang selema qalahu kang ngendikake masuk Ibnu Taimiyah, Imam Ibnu Taimiyah wa Ibnu Qayyim naqalahu anhuma. Naqalahu mukil maqalahu anhuma saking karone Ibnu Taimiyah lan Ibnu Qayyim sapa al-alamah wong kang bareng kalimi Asy-Syaikh Hasanaini ya Syekh Hasanain Muhammad Abduh Diyari ya kang dadi mufti ne Diyar al-Misriyah As-Sabiqi kang usnid maqala ngendika sapa al-alamah Syekh wa dhahaba ngendikane wa dhahaba al-Hanafiyah wa dhahaba lan milih sapa al-Hanafiyatu ulama bangsa Hanafi milih ila anna kullaman maring temen setuhune saben-saben wong. Bismillahirrahmanirrahim. Madhab Hanafiyatu ulama bangsa Hanafi la anak ulama man maring temen sedaya saben wong asteman atakang nekani sukuman in kalawan ibadah sawa ungkanat kanat utawi anane ibadah menika sedekah am qiraat Qur'anin utawa wacana Al-Qur'an au ghairu dzalika utawa saliyane mengkono kabeh bayane ghairu dzalik min anwa'il birri nyatane saking pira-pira wernane ngabekti lahu maring lahu iku tetep keduwe man jaklu tawabnya utawi ndadekake ganjarane ngibadah li ghairihi maring liyane man wa yasiru lan tumeka apa sawab ganjaran ini ilaihi maring mayit. Di cara madhab Abu Hanifah kesimpulannya pilih sedaya wong laman atabi ibadatin nekani ibadah niku bentuke sedekah atau bacaan Al-Qur'an atau yang lain dari macam-macam kebaikan niku sakit dikirimkan pahalanya pada orang lain dan bisa dikirimake maring wong liya lan pahalane niku sampai pada orang yang tujuh itu pahala. Nek tentang barokah diwacaake iku zaman Kanjeng Nabi pernah Nabi lewat kuburan terus no kuburan kalih disiksa. Jadi Nabi muwun, Nabi menangis saat melewati kuburan niku terus sahabat matur Kanjeng Nabi kok muwun nonton napa
iki mayit loro kuburan loro disiksa dening Allah. Maturi melih napa sebab yo sanjana ngendika sing siji tukang adu-adu, sing siji nek pipis ora tau resik akan racewa. Terus Kanjeng Nabi ndhawuhi mendhet papah kurma. Dua papah kurma niku ditugel disigar dados kalih, sing sesigar dikit ancepaken tenggen satu makam itu sing tenggen makam Gusti. Dapat matur napa gunane Kanjeng Nabi ngendika iki menawa niku pasti sing dikon Kanjeng Nabi. Tasbih papah kurma nama isi teles itu papah kurma bertasbih. Nah, tasbih papah kurma membaca tasbihnya papah kurma niku saged ngendheng-endhengake siksane kubur. Artine saking hadis niku napa? Saweg papah kurma mawon niki membaca tasbih dan tasbihnya itu mampu meringankan siksa kubur. Bagaimana dengan bacaan tasbih manusia yang masih hidup, yang mana manusia niku menjadi makhluk yang terbaik di antara makhluk-makhluk yang lain dibanding karo papah kurma kira-kira tasbih wong, tasbih menungso niku ora luwih hebat tasbih menungso. Kek papah kurma wae niku mampu meringankan siksa kubur, apa meneh tasbih menungso. Dan cara berpikir. Nah, kemudian tenggen Jawa niki arak goleh papah kurma niku angel. Arak nggo blungkeng krambil ya ora luwes urip sarian pangubukan gurung sarian kan ora. Akhirnya terus papah kurma niku diganti dengan kembang. Sami-sami niku bagian dari pohon yang masih basah dikembang dhuwur kuburan terus digawe nyekar niku derek dawuh niku ning nek zaman Kanjeng Nabi ora nggawa kembang tapi nggawa tetep papah kurma. Ya sanggup blungkeng ya ora apa-apa, amang teko renggon bae terus sanggup blungkeng tak ajen dhuwure ya ora apa-apa. Nek sekali nggo bali. Ya wis nyekar niku sebagai bagian dari meringankan siksa. Warawa Al-Imam Al-Muhib At-Tabari. Warawa niki watake sapa Imam Al-Muhib At-Tabari, Imam Al-Muhib At-Tabari. Rupane riwayat yasiru lil mayyit kulo ibadah. Yasiru tumeka lil mayyit maring mayit apa kulo ibadatin saben-saben ibadah. Setiap ibadah tufalu kang den lakoni apa ibadah nganhu atas nama mayit wajibadan iku kang wajib au mandubatan utawa kang sunat saged sampai dhateng mayit. Faidatun utawi iki ana faidah swiji. Pamin sholatin nafli lan iku setengah saking salat sunat salat rakaataini utawi salat rakaat bil unsi krana unsi niku ngaring-ngaringi menghibur fil qabri dalam kubur. Jadi unsil disebut salat unsil qabri. Jadi ketika malam pertama kuburan terus yang urip niku keluargane salat 2 rakaat terus salat namine salat unsil qabri. Riwayat riwayatake ane Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa anahu teman setune kelakuan mesti Kanjeng Nabi kepala ngendika sapa Kanjeng Nabi layak ti alal mayyiti asyadu minal lailatil ula layak ti ora teko
ora teko alal mayit ing atas mayit apa asyaddu perkara kang luwih banget minal lailati tinimbang saking wengi al ula kang pertama. Arhamu mongko padha melasana sapa sira kabeh bisa takoti kelawan sedekah man ing wong silaman ya mutu kang mati sapa man ora nekani maring mayit perkara sing luwih banget ngumpuli malam pertama mati, malam pertama ngantenan ngono ya. Malam pertama mati iku ora ana sesuatu sing lebih dahsyat melebihi ini. Mula farhamu bisadaqah melasana mayit-mayit iku diwelasi kanthi sedekah. Maniyam. Paman lam yajid wong sing ora nemu, paman desapane wong lam yajid ora nemu sapa man untuk bersedekah tidak ada, tapi sedekah ora ana, fal yusolli mongko becik salat sapa man rakaat ini ing rong rakaat ya qra'u kang maca sapa wong bihiman dalam karone rakaat ini ai fi kulli rakaatin. Kesing dalam saben-saben rakaat min huma saking karone rakaat ini maca Fatihatul Kitab ing Fatihatul Kitab ing Al-Fatihah marotan kelawan saambalan wa ayat al-kursi dan maca ayat kursi marotan kelawan saambalan wa alhaqumut takatsur lan maca surat alhaqumut takatsur marotan kelawan saambalan qul huwallahu ahad dan qul huwallahu ahad asyra marotin kelawan 10 pira-pira ambalan. Maka bagi orang yang tidak menemukan untuk sedekah, salatlah pada malam itu. Waktu maghrib salat, membaca setiap rakaatnya Fatihah, kemudian ayat kursi, kemudian al-haqqut takatsur 1 kali, ayat kursi ya 1 kali, terus qul huwallahu ahad 10 kali. Itu setiap rakaat. Wa yaqulu lan ngucap sapa wong ba'da salamin dalam sawise salam, Allahumma inni sholaitu hadhihi shalah. Tunggu Allahumma ini. Allahumma do Gusti Allah ini teman sedune ingsun iku sholaitu salat sapa ingsun hadhihi shalat kelawan ikilah salat. Wa ta'lamu lan pirsa tuan ma ing barang selema uridu kang ngarepake sapa ingsun ing mah. Duh Gusti kula salat menika. Panjenengan pirsa napa karep kula ngoten. Allahumma do Gusti Allah ib'ats mugi ngutus sapa panjenengan ngirimaken panjenengan tawabaha ing ganjarane salat ila qabri fulanin maring kuburane fulan bin fulan. Sebutaken. Muga panjenengan ngirim ganjaran salat kula niki dhateng kuburane fulan bin fulan. Kaya batu mongko ngirimake sapa Allah Gusti Allah min saatihi saking mongsone man ila qabrihi maring kuburane fulan bin fulan alfa malakin ing 1000 malaikat. Maka saat itu pula Allah mengutus ke kuburan mayit tersebut 1000 malaikat. Aku lima laki niku sartane saben-saben malaikat nurun utawi cahaya. Wa hadiyatun lan yuk nisu nahu kang padha ngaring-ngaringi menghibur sapa malaikat ing mayit ila yaumi yufah. Mongko dinane den tiup suri ing dalem sangkakala. Kantos dumugi dina kiamat malaikat iku menghibur wong 1000 malaikat dikirim untuk menghibur mayit kenang kuburan dan cara sholat unsil. Fil hadis laniku dalam hadis anafa ila dalika utawi dawa anafa ila dalika teman sedune wong kang nglakoni mengkono-mengkono sholat kulahu tetep duwe fa'il sawabun utawi ganjaran jasimun kang agung minhu saking thawab minhu annahu la yakhruju minad dunya minhu iku setengah saking thawab annahu ta temen sedene fa'ilu dalika iku la yakhruju ramatu sapa fa'il minad dunya saking dunya hatta yara sehingga ningali soman maka nahu ing panggonane man fil jannati dalam swarga. Selain sing mayit mendapatkan ganjaran bagi pelaku yang melakukan sholat tersebut yang akan mendapatkan ganjaran juga yang agung. Di antara ganjaran tersebut ia tidak akan keluar dari dunia sehingga ia melihat tempatnya di surga. Nek wong ahli surga niku nek sing mati delok papane swarga. Mulane pecate nyawa niku mboten krasa. Sementara ahli neraka ketika sing mati nggih ngertine neraka,
ketok gambar ini gambar neraka. Mula kelihat ingin wajahe kelihatan akak. Iku keweden wajahe wong sing mati mergo ngerti neraka dadi keweden. Berarti asline mayit niku mboten medeni. Ning wedi. Jadi krana wedi ndelok neraka niku dadi wajahe wong iku kan wajah iku sesuai mencerminkan apa sing didelok. Ya sampean ndelok nganten ngono. Ya seneng nganteni. Tapi sampean ndelok nganten guyang-guyu, melu guyang-guyu. Ketika ndelok sesuatu sing medeni, ya wajahe dhewe dadi wedi. Ya asline ora kok apa medeni ini wedi. Krana wedi iku dadi medeni. Iku ganjarane sing mlaku. Walang tiga sapa ba'du sebagian ulama fatuba li amrin wadhufa. Fatuba mongko bejo kemayangan li amrin kedue kawula wadhufa kang biasaake sapa abdin ala hadis salat ing atase ikilah salat kula lailatin ing dalem saben-saben dina wa ahdalan hawa hadiah sapa man abdin tawabah ing ganjarane salat iku limayitin maring saben-saben mayit minal muslimina saking pira-pira wong Islam. Wabillahi lan iku kelawan Allah atau utawi pitulung pakolas. Jadi bahkan dikatakan fatuba, sungguh berbahagia orang yang membiasakan setiap malam melakukan sholat masjid tersebut, kemudian pahalanya dikirimkan kepada mayit-mayit orang-orang Islam yang mati pada hari itu. Ingat-ingat. Al-Fatihah.